Mas Rian ayo sini. Aku kemarin loh yang kesana pakai segini. Saya kok berukut. Lali ya, nek sawalan. Spesial untuk keluarga besar dari Lemah Mendak matur suwun. Asik. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, resito pepojoan. Satuanmu telu, satuanku walu, jare wong tuaku piye to ra ketemu. Apot sangane wong tua ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasane. Ngapa awak dhewe biyen dipedho, yen akhire ati iki wis diremo. Akane kuwi ora sida jawab, jare wong tuaku watone ora gadah. Loro kaya dipateni nanging ora mati, duh Gusti paringi kuat ati. Asik. Wah, Yo. yo. Kalah pesan permintaan dari Mas Rian. Terima kasih. Spesialnya buat keluarga besar dari Lemah Mendak ya kamu lah ya. Iya. Mas Rian ye. Asik yo. Sika. Satuanku talu, satuanmu wangu, jare wong tuaku piye to ra ketemu. Apot sanggane wong tua ora marengke, kaya ngene nasib sing tak rasake. Ayo Mas, ayo. Awak dhewe piye dipedho, ayen akhire ati sing diremo. Jare wong tuamu watone
weton sedaya. Terima kasih matur nuwun Dik Wulan.